Kidung rumaksa ing wengi hayu luputa ing lara luputa bilai kabeh tan purun jim kelawan setan miwah panggawe Allah sarta guna ning wong luput guna duduk temah sirna saking lara tan bali lan ngama samyami ruta welas ase pandulune luput sak kabehing praja ing wesilir kapok tiba sato galak samya tutut widodaka lesru beda Caos Uninga bilih kiraping para siswa kelas 9 SMP Negeri 1 Jetis ingkang kepareng badhe winisuda miwah para dwija pangamping menapa dene pangarsaning pawiyatan adi ingkang arsa kadherekaken Bapak Ibu Dwija wali kelas 9 kawistara sampun samya sawiga ing diri tumuli barisaning paraga kirap badhe mijil saking Panti Palerman Manjing Sasana Palinggihan swanipun para siswa dalah ingkang samya kepareng handherekaken lampah lamun sinasmitan samapta ing gati hanuntun lampahing padha sinartan pamuji mring Gusti ingkang Maha Asih kapurwakan kanthi memuji asmaning Allah ingkang Maha Welas lan Maha Asih rep sidhem permanem tan ana sabawaning walang alisik gegodhongan datan ubah samirana bebasan tan lumampah kang kapiyarsa amung swarning pradangga mangrangin dumeling ing awiyat kadya sung pepuji mring kang ndaweg winisuda niskala nirkumalaning pramudita sinulak sagung durgama sinapu ing kaheningan meranata ureng kayun ambuka wiwaraning suka ginupit pralampita sinungging edi endahing budaya mrih tetep dados tepa palupi marsudi ing reh kautaman sinten ta ingkang mangka cucuk ing lampah lah menika satriya pekik pinaragan dening anak Mas Tirta Wahyu kelas 7E najan pawaan alit ewa semono saged bangkit angentasi karya amyak marga jroning cipta nyingkiraken salwiring rubeda mangka
ribeting marga lamun kadulu katon aris lakunira risang suba manggala adi sapecak manoleh kanthi esem jiwat akarya suka kang samya handulu sinambet lakunira sang suba manggala cucuking lampah nenggih catur kenya kang sulestyaning warni kacaturnya katon jenjem nenya ngayahi karti ngasta bokor kencana mangka wadah sekar manca warna kang angganda arum sumerba angambar rumasuk sajroning grana tumanem salebeting sanubari sedaya ingkang pinatah asung panjurung wujud pamuji mring Gusti kang maha suci sinar tanpa ngajab sagung gegayuhan bisa kasembadan kanthi rancak kalis rubikdo nireng sambikala besus hangat di busana temah sangsaya nglam-lami merati gugah raos bombong ngrabuk raos mongkok jer kacaturnya tuhu tresna ngangkat kagunan edi nglestatunake budaya Jawi ganti kang cinarita katon lumaku tut wingking anenggih duwi siswa pinilih ingkang piniji hanya penggendera Nuswantara balah gendera pawiyatan adi SMP Negeri 1 Jetis kang kumlebet sinaputing samirana najan tasih muda tumaruna parandene usamekta ngemban kewajiban luhur kalihnya tansah sumadya mangka juru panyingkir pepalang tuwin pangridu srana sesanti rawe rantas malang putung lamun linaras nderek sung pamuji mrih kang KSD dadi kang sinedya dadya jumbuh kang ginayu lestari jaya salamilani tumuli ingkang kepareng anyalirani mangka dwija pangamping pinatah juru panitilaku kinen meratitisaken solah bawa tuwin wiraganing proseswa ingkang nedya winisuda tansah sawega leladi nganti mijilipun para siswa saking panti palereman mungguing sasana palinggihan ingkang sampun pinanci lon-lonan tindaira sang juru paniti lampah kanthi aris sakedap tumoleh nyungging es manis dhateng sagung para tamu ingkang kinurmatan saya dangu sang saya trewaca nenggih menika arsa lumarap barisaning para siswa kelas 9 SMP Negeri 1 Jetis ingkang nedya badhe winisuda ing ari piniji Surya Pinilih Candra Pinanci lamun kadulu tuhu meraati jer sedaya sinandangan busana Jawi ingkang nglam-lami katon runtut jer ustinata murih tumata temah laras lamun kadulu mungguh candrani siswa putra lir barisaning Pratamtama Muda satriyaning praja harsa budal manjing palagan nimbul kekendelan datang gigrik nora ajri getih jer sesantining diri kang tumancep lebet wani marang bebener amung wedi marang kanistan
Ginantos ingkang Cinandra barisaning siswa putri lamun kadulu lir putri Dumas nedya handheraken Dewi Citrawati binoyong mring nagri Maespati lumantar patih swanda geni kang kaonang digdaya Sekti Mandraguna kaswanaken mring Maharaja Harjuna Sasrabau Harsa Ginarwa mangka prameswarining nata Praputri Dumas samya hangraso ageman ati rinengga busana Jawi lir putri kedaton sumebar angganda arum lumaksana alon wit kinantenan sesanti jejaring putri kudu tansah ngati-ati ing sabarang karti bisa ngayahi kardi kanthi luhuring budi lemah akarya bombong lan mangka king tias tumrap ingkang